Jamu wonten. Enak ulure bareng iki tapi takon. Enak ulure ora nggone mungkin. Ya ora. Kuwi enak iki. Iki rampal ya. Nih, rampal. Kulit mlijo. Lombok enak. Lomboknya ada. Bakso nggih enten. Oh nggih, lali. Beginilah suasana pagi di desa. Setiap pagi pedagang sayur keliling dari rumah ke rumah menawarkan aneka sayuran segar. Pun dene gini kae, Mas. Iki ngarep iki. Pun kesane, Mas. Mengke jenggel susuk liyane mawon, mungkin jenengan pados. Pun kesane. Matur nuwun. Nggih, Pak, pun susuk sana. Lah ndi cah? Lah iki koyo ngene to, Nang. Nih guys, ngaten iki kowe, Mak. Ya, Pun saking mriko. rasa. Mungkin asli do ngertos. Ora bedem. Ora sah. Aku wis itu. Lah ngapa? Lah Bakule lomo. Bakule lomo apian diborong oleh. lah kok Kudu teliti tenan, Gi. Kudu teliti tenan. Spesifik anune diwaca. ya. Kalau tengah to. Kenjenan apa, Mak? Masak-masak nopo? Kalau gua sana bakso. Yo kabeh gore kapesno. Oh, nggih. Mbak Giati arep masak apa? April bakso. Balungan. Oh, nggih. Oh, bar skeng mriki niki wau. Bar skeng mriki, Punan. Kami juga suplai aneka sayuran ke kantin-kantin sederhana sekolah dasar. Aku kan saben dina petrok nyangger nang sawah ya. Bos, tempe ra, Bos? Lah jelas kok kowe iki anggeran anu. Kari telu. Entek. Ora kumana. Aku pengen ngoseng tahu kok iki mah. Oke. Bocah-bocah opo? Iki beda bakul, Bos. Bakulku sing biasane mau ora mangkat. Iki anu kayak kapes-kapes kae lah sing anu beda bakul kae. Apa? Kaya niki dianu ora kaya kae. Hah? Bocah ke banget. Wah, lagi ulur apa iki, Mak? Ulur kacang gambreng kon goleke bantuan ku tuku wine kacang ngono. Ya Allah, Pak Purbaya. Golek bantuan. Ora tuwa. Ora tuwa. Ibuku karo pari ta ya. Alma. Wah, dapat apa itu? Ini sayang. Dapat apa, Ma? Ini saya. Mbak Alma wedi. Baik. Wedi karo kamera. Monggo, Bu. Napa, Bu? Itu ketan hitam. Enak, murah meriah. Nggih, kanton iki. Tahu tempe enten. Jamu enten. Anu Mak Inah namanya. Nggih, heeh. Kok es batu sak segeri kae, Bu. Kambil parut enten. Oh iya kan ya. Ya. Bakso kerikil. Enggak hanya jualan sayur keliling, kami juga senang melihat momen seperti ini, menanam padi. Udah, Mbak, tinggal bersih-bersih. Cuma jagung sama kacang. Cabenya ada. Wes, kambil parut. Marut dhewe. Senang susum jamu. Hidup di desa nggak menawarkan aneka kemudahan. Hidup di desa banyak tantangan. Hidup di desa lebih dekat dengan alam. Merasakan pagi yang sejuk penuh kesegaran. Kami jualan sayur keliling seperti ini adalah bentuk dukungan kami supaya memudahkan belanja sayuran, apalagi di musim tanam seperti ini. Kami juga ucapkan banyak terima kasih untuk kalian semua yang mampir ke saluran kami ini. Dukungan kalian berupa like, subscribe, dan komentar kalian membuat kami sangat bersemangat untuk terus berkembang.
Harapan kami semoga hari-hari kalian penuh kebahagiaan, diberi kelancaran rezeki juga kesehatan. Terus mis-misan enten, disikan layur enten layur. Tempe godhong. Terus apa niku? Kacang panjang. Lombok. Mboten. Ajeng masak mboten. Balungan tesih. Biasane pun kenging sedanten iku pun telas. Ki nganggone apa, Mak? Enak penting. Nyambut jaman pun di bawah. Oh. Itu mau minta. Aku jering ngendi? Mas bagi to iki. Iya. Ngene Bu Sare. Ada Amardi. Bu, menpo. Iku lan Bu. Karo sing nggo wayang iki kae. Oh, kulane. Kulane. Itu Jalan. Gimin. Oh, gue sing anune bakal bakso kuwi. Bakolan. Semangat untuk kita semua. Kita nggak harus membuktikan apa-apa ke orang lain. Kita hanya harus menjalani takdir kita dengan sebaik mungkin. Jadi tetap semangat dan terus melangkah. Oke, HP-mu. Tak